Arya Dursasana laksar ing aku lengeng-lengeng nyemon-monon bindang gori kalau bapu ampuh banget ketoke mono beteng saka resi ana mirip kutha buku yo ki mau keso siti nyupriyane banget lho kok anak Pandhawa lawan Oman kawan swingira yen ora kepengin tak dadeke oseng-oseng kethek iya oseng-oseng kethek nek cara wong Kurawa ki mau kena nggodhorongan iya ampuh banget bridane kaya ngono kenuman ning ngerti yo wong pinter duweni lali wong sepi nggonan apes Arya Dursasana wong maju perang kancil yo anane mung kalah yen Dursasana maju perang kok menang kuwi dalane sing bermasalah iya menang yo ngono ora yo ngono wong Kurawa ki bakune mangan enak umbe sing seger sing gratis nyawange sinden sing ayu-ayu syukur-syukur sindene ana rondone mulane patirku nganti kepentut-pentut direwangi ora bali saka Karangmangu tekan aring Sampang arep mampir ning Waduk Sempur ngene dalang kopeng wae ora sida mergane selak kepengin ngenteni tekane sinden sing jenenge sinden arung apa meneh sing meking balas dendam mangkate karo warung menamel weruh ge nyombe bisa ge ora kelingan biyen nukokna sembolan lara wis mumpung ana bae wani tembung aku ora yo berlanang tenan petona kelananganmu lho Acal gede sepira tikatmu ramel anggar kegedean orang main wah sing bonang malik dadi tua sing bonang kae muridin daru ke muridin Damar biyen tau dadi batire Risti seklendang-klendangnya aku harap ngomong apa mesti ketemu Mel Ajis pikir mabuk gemblung Mel nakal mik bilang Bacal lenceng dakonge ko Mel kenal karo Aji sama ora? Ya kenal. Aji sing meking? Kenal. Tau WA-ne kowe apa ora Mel jujur ya, Mel? Oh tahu? WA-ne apa Mel? WA-ne? Ya minal aizin wal faizin. Oh jaluk ngapura. Etok-etoke to yang jaluk ngapura ya Mel. Oh tahu demen karo kowe aku urung Mel jujur Mel. Ya ora ngerti. Ora ngerti, ora tau jujur bocah ya. Bejar
jujur. Wah, jajal jujur. Ada kurwani nembon sing ngatok, Cis. Jajal jujur. Ayo kenapa apa ya Mel? Yang berjodoh dulu ketemu ya Mel. Iya. Tirakat ya Cis, pengen ngeramel ya. Motif telung dina, telung bengi. Motif. Aja mangan legi, aja mangan pedes, aja dus, aja bekan. Ada telung dina bisa uli sinden menang. Saja, umpamanya ora ada duit ya tirakat. Mbok menawa. Ya Mel, kelingan boncengan karo Aziz kok Mel. Apa ngerti? Ya ngerti nyong tau weruh. Wis Mel mbok kemblung Mel. Wis maju merang. Ya. Awas. Murup. Murup. Kaya sing ngedong ngaki-ngaki murup. Murup. Mirip kok. Mirip dalam Immanuel Siswo Carito. Akhirnya Cimbira Suara alias dalam Nugroho Imin Cahyo Carito. Oh, ayo Gatot. Mundur.
Kacarika Kulawa bubar tangkar boten saged kuwawa nandhingi tiganipun anak Pandhawa Raden Senggana Yanoman. Kaya mangkono Narpati Basukarna ya Suryatmaja darsa majeng wonten peperangan. Ngasta wujuding senjata Kunta Wijaya Ndalu. Dereng kedah dipun ginakaken Kunta Wijaya Ndalu marang déning Narpati Basukarna. Mangkono sampun mantep tekadira. Inipun maju wonten madyaning peperangan karana mundhe dawuh Prabu Duryudana. Gayuh wujuding Wahyuman Utakrama. Eling-eling wonten Raden Anoman nyurupi Dimati Karna ngasta wujuding Kunta. Mangkono kasawataken dipun saut dipun candhak dening Senggana dipun beto mlajar kewirangan Sang Dipati Karna. Jewata pamping datar wijen pomaku dinerangan. Ampiaken kaya wong Jawa rebutan kaya wenjangan mati. Iki Narpati Ngawangga Dipati Karna. Dayung aku duweni Kunta Wijaya Ndalu. Ora minggir klengkon tumpes sampe kaya babatan pancing wae. Arep nandhingi karo senjata Kunta napa?
Napati nalungguh dipati karno lepasan senjata untuk weh ngata bejo ono-anoman untuk bakal ndak atur-atur ngarsane Begawan Kesawa Sidi kanggo sarana tandha bekti anoman kawan Begawan Kesawa Sidi. Aduh mama suram-suram Dewangkara kingking lerang manguspa layon denyo ilang mamanise watananiro wayo komal kucamra maratane marang sariranipun marang sariranipun dados pundi kirana Prabu nggih. Waduh ketulasan-sanen paman. Kula menika ngasta wujud Nyai Kuntawijaya Danu badhe kula pasaken kangge nyingkiraken para prajurit ingkang ngalang-alangi kula badhe minggah wonten patapan nggih kula punggu. Ning kok malah wonten anoman ya senggana ingkang nyaut dhateng senjata kula. Kuntawijaya Danu dipun betong ajar wangan. Waduh, waduh. Sabat risanggapiran uringan rogi empit-empit dosang retmaning bawana waduh nggih menika nggih ketiwasan sanget nggih. Lajeng kados pundi mangke Nyai Prabu Duryudana nyambaipun mesinipun kuci paman. Pun monggo lakune mundur sapetawis Mirana Prabu. Wadrang ayun-ayun